Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bung tasik sawal ya, tasik sawal toh, tasik. Jenenge taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Ja'alana wa iyyakum minal aidin wal faizin. Qul amin wa antum bi khairin. Cara kula gadah salah ning sampean. Sik to. Bongo. Cara kula gadah salah ning sampean. Aku mungkin tahu nglarani atine sampean, aku njaluk sepuro. Nek sampean duwe salah wis tak sepuro, rasa sami-sami, tak sepuro kabeh. Tapi yo apa jenenge sing tak jaluk masih sampean wis tak sepuro ya. Nek iso sampean tetap konsisten, maksudnya konsisten cara sampean wis diniati mlebu Mahat Ali ku ya nek iso ya sing komitmen, maksudnya komitmen dalam artian ya sak rampunge sak tutuke. Maksudnya jangan karena ada tugas krono opo akhirnya toyo atau lempem ya. Sik musik permen karet, sik permen karet permennya dua sik. Sik. Gak penak. Ini ora sing mangan tok, sing liyane ya pengen nek apa jenenge mangan permen karet kancane sak kelas dikai ngene to. Kabeh sing lanang yo asline padha wae ngempet ngene iki ya, jare enek sing pengen ngerokok, ya sing pengen ngopi gitu. Makane iso. Kula ya jane ngene iki ya sekolah karo jane ya pengen karo ngerokok karo ngopi umpamane. Tapi aku ya gak pati ngerokok dadi ya gak enek kopine ya. Bismillahirrahmanirrahim, tapi gak usah dikene. Gak iso turu aku. Bismillahirrahmanirrahim. Wancine napa wancine? Sawi ra sekolah. Abad fasun fi abad sampun dereng. Dereng. Wancine apa? Wancine. Jalan. Sawi aku ora, jalan delok-delok. Kita budi-budi sing gadah. Napa? Wa kasfu ra'si mangki wa mangkipin nggih. Oh dereng fasun fi ama hadis dereng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kashfu ra'sin lan buka sirah, wa mangkibin lan pundak, wa mangkibin lan pundak termasuk sunah-sunah. Wattiba'un lan selindangan, wattiba'un lan selindangan. Walau min fauqil qomisi senajan iku saking dure baju kurung, senajan iku saking dure baju kurung. Qala dawu sub al-Ghazali, Imam Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya. La yaruddu ojo mbalikake sapa man, la yaruddu ojo mbalikake sapa man ridahu ing slendange man. Idza saqata ing dalem nalikane ceblok apa rida. Aili udrin tegese krana udur. Aili udrin tegese krana udur. Pamislulan iku sepadane rida. Pamislulan iku sepadane rida al imamah utawi sorban. Wa nahwiha lan sepadane imamah. Pun wa kuriha lan den makruhake, termasuk sing dimakruhi. Wa kuriha lan den makruhake
apa sholatun sholat bimudafa'ati hadasin lawan ngempet hadas bimudafa'ati hadasin lawan ngempet hadas. Maksudnya makruh sholat niku sampean sadurunge sholat iku wis pengen ngentut semisal sadurunge sholat to yo ngenteni imam ngenteni jamaah iku sampean wis ngempet terus sampean empet terus gak sampean apa jenenge gak sampean pipis nih gak sampean entet nih tapi panggah dimpet sampean. Beda mana halnya kalau sampean masih sing jadi makruh nih kan sampean sholat dilalah nang tengah-tengah sholat pengen pipis lebih gitu itu sampean ya kudu ngempet orang sampean langsung mbok batalnya sholat gak beda konteks. Jadi kalau sampean yang tengah-tengah sholat sadurunge sholat urung ya semangan telo notok tapi yang tengah-tengah sholat karek meh apa jenenge tahiyat akhir semisal aku sampean pengen ngentut kuwi kudu sampean tahan ojo itu termasuk hal yang dimekruhke sholat mboten maksudnya ditahan karena iman-iman sholatnya kabulun kaya dene uyuh wa ghaitin lantai warihinan untuk li khabari karena hadis al-ati kang bakal teko lil khabari karena hadis al-ati kang bakal teko wali annaha lan rasuluni mudafa'ati hadas iku tukhillu nacatake apa mudafa'ah iku tukhillu nacatake apa mudafa'ah nacatake bil khusyu'i ing khusyuk bil khusyu'i ing khusyuk napa bil basta'in wa addi ora bae di mana isti'anah tapi di makna napa mutaaddi di maf'ul balqola balik dawuh atau ngucap sapa jam'un golongane ulama indahaba lamun ilang apa khusyuk bihi apa biha enten sing biha enten iya la ala sawab biha ngene ya indahaba lamun ilang apa khusyuk biha sebab niku wa mudafa'ah biha sebab mudafa'atih wa mudafa'ati hadas la ala sawab ya batalat utawa bihi ya kena bihi sebab hadas ngono tok ya kena ala sawab biha sebab mudafa'ah atau bihi sebab hadas ngono tok ya batalat mongko batal apa salat iki sampai nek cara ilang khusyuke salate batal iku lek cara napa jamul fuqaha termasuk wong sing apa jeneng ngati-ngati wayusanu lan den sunake lahu kedriman apa tafrihu nafsihi ngosongake atine man qabla sholati ing dalem sadurunge salat wa in fatat senajan ilang apa al jamaatu jamaah walaisa lan ora wenang iku lahu kedriman walaisa lan ora wenang iku lahu kedriman apa al khuruju metu minal fardhi saking salat fardu idza qaraat ing dalem nalikane anyar teko apa niku mudafa'atu hadas idza qaraat ing dalem nalikane anyar teko apa mudafa'ati hadas lahu kedriman fi ing dalem fardu. Nah, maksudnya kayak sing tak aturke mau, ketika ada hal yang baru datang, moro-moro kok pengen ngentut atau pengen lagi, tidak boleh khuruj minal fardhi, tidak boleh kita keluar dari sholat fardu. Jadi empat ala segalet umpamane. Karena sing dimakruhne iku ketika sebelum melaksanakan sholat, sebelum melakukan ibadah kita apa jenenge ngempet itu ceket awal. Ya sampean iki ngempet rabi gitu. Ngempet ngantuk qabla taharumi pun wala takhiruhu
lan ora ngakhirake fardu pun wala ta'khiruhu lan ora ngakhirake fardu ida doko ing dalam nalikane rupek ida doko ing dalam nalikane rupek apa waktune fardu apa waktune fardu pun wala ibratu utawi kang den wilang-wilang fi karohati dzalika ing dalam makruhe mengkono-mengkono mudafaati hadas ing dalam makruhe mengkono-mengkono mudafaati hadas iku biwujudnya sebab wujude mudafaati hadas indat taharumi ing dalam nalikane takbiratul ihram jadi ketika memang ada nalikane Allahu Akbar wiji ngrasa panjenengan aku kebet pipis tak tampet umumane tapi beda meneh umpama sampean wonge apa pencernaane gak normal kadang pengen pipis udah pengen ngentut kadang ora kadang pengen tok nah nek ngono kuwi sampean apa jenalikane takbiratul ihram kok delalah ora pati pengen iki gak apa-apa gak sampe makruh tapi kok sampean wis memang wis di apa wis di ujung nah wis kudune ya ndang kuriha nih sampe makruh ya ujung ndang dianu sadurunge takbir ndang wis ra apa-apa ketinggalan jamaah gak apa-apa ndang penyakite ndang ditokne mesakne karena wong niku nek ngempet perkara kotor iku kathah niku nyon sewu mbah kula nggih nate ngoten niku napa nek ngarani ya nyon sewu ya jane wong jaler iso napa nek ngarani prostat nyon sewu malah akhirnya tinggi pipis angel atau dan sebagainya nek sampai sing napa enek batu-batu nih dan sebagainya batu-batu ora wong lanang tok wong wedok barang tapi sing makane nek ketika sampean apa jenenge karo Gusti Allah iku organ-organe wis digerakne arepe pengen apa jenenge pengen nyang WC pengen BAB atau pengen apa iku aja diempet nemen-nemen sing paling kuat ngempet iku wong lanang nang bis petang jam 5 jam kaya wong wedok gak kuat mesti langsung cari toilet terdekat biasanya waktu krawu wayam bahulan sayubjo apa ayul haqo yang tadun padake bi kelawan wujudiha disamakan dengan wujudnya apa ma perkara lau aradat lamun anyar teko apa mudafaatu hadas lau aradat lamun anyar teko apa mudafaatu hadas lau ketiman qabla taharumi ing dalem sadurunge takbiratul ihram fazalat nuli ilang apa nika mudafaah wa alimalan ngerti sapa man min adati saking pengadatane man annaha ing stune mudafaah iku ta'udu bali apa mudafaah ilaihi maring man fis sholati ing dalam salat padha iki padha disamakan dengan makruh ataupun wujudnya ada wis ngempet ket awal iku padha ae wong sing adate ketika takbiratul ihram iku duwe adat engko apa jenenge ngempet tapi nang tengah-tengah ilang tapi engko teko meneh nah duwe adat ngono kuwi iso niteni bahwasane ngono kuwi awale wis krasa engko mesti krasa meneh nek awale krasa biasanya wis ilang wis gak usah waktu kraulan dan makruhake apa salat waktu kraulan dan makruhake apa salat bihadrati ta'amin ing dalem ngarepe panganan mari sambangan biasanya wis jajane apa mari sambangan apa mari bodo niki jajane akeh salate ning ngarepe panganan au syarabin utawa inuman yastaku kang bronto sapa man ilaihi maring niku wau to'am au syarab ilaihi maring to'am au syarab arepe ana apa jenenge sego kuning lawuh apa ingkung li
li khabari Muslimin krono hadis Imam Muslim. La sholata ono salat iku sampurna. Ai kamilatun tegese sampurna bihadrati tu'amin ing dalem ngarepe panganan. Maksudnya ora iso khusyuk angel. Wala sholata ai tegese ora ono salat iku sampurna. Bahwa aku tas ngamale iki. Sore mau tas ngamale iki. Padahal urung maca. Wala sholata. Bojo kula aku salat ning ngarepe karo mangan apa jenenge? Mangan nastar. Mangan nastar ning ngarepe sajadahku. Lah, inggirno. Nastare senengan kowe. Aku ngene aku salat lali pengen nyaplok piye. Wah. Nastare sik turah. Wah. Nastar hadiah. Iku ta'udhu nih. Wala sholat. Iku ta'udhu bali apa mudafa'ah. Ilaihi maring man. Tekan di. Wah ya balik dhuwure men. Wa halil taiman iku yudafi'uhu. Ngempet ingman. Iku yudafi'u ngempet ingman apa al-akhbasani jemberluru apa al-akhbasani jemberluru ail baru tegese uyuh wal itulan apa jenenge wal itulan tahi wa kuriya lan den makruhake apa salatun salat fi tariqi bunyanin ing dalem dalan keramaian la bariyatin ora alas wa maudhi'i maksin lan panggonane ngarep dia apa jenenge wa maudhi'i maksin lan panggonane apa jenenge terus bimak baratin nan nan ing dalam kuburan illam yatahaqqaq lamun ora dadi nyoto apa nafsyuha oleh den keduk jadi makruh salat ning kuburan sawaun iku padha uga asalla utawi ana ta utawi salat sapa man ilal qabri maring kuburan au alaihi utawa ing atase kubur nure kubur ambijanibi utawa ing dalam sandingi kubur jadi sampean saumpama ya apa jenenge ana kancane utawa sapa lah sedereke sampean urung sempet pengen hormat jenazah tapi sampean urung sempet salat jenazah tapi nang kuburan iso apa jenenge napa wis cukup didongakne wae yasinan apa tahlil karena di kuburan itu kan macam-macam masih apa kuburan di Buddha biasanya kan masih napa enten yo kemungkinan bangkainya atau apa dan sebagainya ya krono apa awake dhewe yo apa mergo khawatir iki enek najis sing jane cara awake dhewe jenazah kan cukup nang dhuwure sandal kan jane anggar sandal iki kan cukup tuh. Tapi kan tempatnya itu yang mengkhawatirkan kecuali sampean
Tapi jarang. Maksudnya kalau ngamati niku cara para kiai namanya wis teng kuburan niku mboten masih jarang. Mulai enek paling malah wong rodok-rodok. Nah, rodok-rodok sedengan. Syariate rodok atau kadang wong kurang mati beres kadang. Jarang maksudnya kalau ningali sing cukup kama kaya keterangan nasso kang mertilake sapa Imam Syafi'i. Nasso kang mertilake sapa Imam Syafi'i fihi ing dalem alaihi ing atase ma fil umi ing dalam kitab fil umi ing dalam kitab wa tahrimulan haram apa as-sholatu salat di kubri nabiyin maring kuburane nabi au nahwi waliyin utawa sepadane wali. Salat ning kuburane nabi utawa wali tabarrukan krana ngalap keberkahan au i'dhaman utawa ngegungake malah ada yang mengharamkan. Bahasalan bahas Sob Az-Zainul Iraqi Syekh Zainuddin Al-Iraqi adama karahati sholati ing ora anane makruhe salat. Karahatas sholati ing ora anane makruhe salat fi masjidin ing dalam masjid. Toroa kang anyar teko. Apa dafnun nasi mendem menungso haulahu ing dalam kiwa tengene masjid. Wa fi ardin lan ing dalam bumi maghsubatin kang den gosok watasihun jadi biasa ya kalau nek cara haulahu maksudnya yang masjid itu orang yang jerone masjid, maksudnya kadang yang ngajengi, kadang yang sampingi. Ini kan biasa toh nggih. Pondok-pondok niku rata-rata napa? Muassise ya ta. Dipun salap di makom ini tengah jengin apa? Ngajengi masjid. Pengimaman bacaan biasanya. Yes, gampangane rata-rata. Kami dah Mojosari ingatan niku tah biasanya gitu ngajengi masjid dan kami niku ngamati ket napa? Kayak napa? Teng Dinanyar Lirboyo hampir rata-rata tengah jengi. Anu ya, wa mau di maksinan panggonan ngalap pacek ya. Wa mau di maksinan panggonan ngalap pacek. Ai mahallu akhdil muasyarat. Enek ngalap pacek ya kena utawa panggonan maksiat ngono ya kena. Ngono ya kena. Enek ngalap pacek maksudnya kalau apa jenenge? Ya wong sing amisu kullu mahalli maksiat kamau diil khamri wal qamari panggonane apa jenenge khamar cara ibaratnya kan lho salat ning nggon sing apa jenenge wi tempate arak tempate kadang ya dipajeki nggih majeki napa wis pajeki watasi lan sah apa salat watasi lan sah apa salat bila saubin lawan tanpa pakaian kama kaya dene perkara fi saubin ing dalam pakaian maghsubin kang den gosok wa kadalan kaya mengkono-mengkono haram insyaka lamun mamang sapa man fi ridho maliki ing dalem ridhone wong kang duweni saub
fi ridho maliki ing dalem ridhone wong kang duweni thawab la indahu ora lamun nyono sapa man ing ridho maliki bi qarinatin lawan qarinah iki padha kaya sing kae sing apa jenenge termasuk apa syarat-syarate salat iku apa pakaian dan sebagainya padha to enek bahas apa apa nganggo saup pakaian sing suci dan sebagainya. Wafil Wafil jawilan iku ing kitab jawi laudoko utawi apa jenenge dawuh laudoko. Laudoko lamun rupek apa al waktu-waktu. Bahwa hale utawi man iku bi ardin ing dalam bumi. Nafsubatin kang den gosop. Wektune wis mepet di tanah sing gosop. Terus akhirnya di aharoma apa to takbir ini akhrama ya akhrama laudoko akhrama mongko takbiratul ihram sapa man akhrama mongko takbiratul ihram sapa man masyan hale wong kang lumaku jadi ben ora panggah ning maksud ora meneng akhirnya solusine masyan akhrama masyan warad jahahu lan ngunggulake hu ing mafil cili sobo al Ghazi Imam Ghazi kala dawuh sapa syekhuna waladhi utaikul yutta jauh kang den wajahake apa alati iku ana husne kelakuan iku laya juzu raunang lau ketriman apa sholatu syiddatil khaufi sholat krono wedi sholat krono bangete wedi wa ana lan setune kelakuan iku yalzamu wajib ingman apa atarku tinggal sholat hatta yahruja sehingga metu sapa man minha saking ardi. Dadi solusine cara ning pas bumi sing mahsub salat ning bumi mahsub ora kena enek pendapat sing ora kena salate siddatul khauf karo mlaku gak kena salate akhirnya piye ya wis tarkus salat engko di apa sih i'adah utawa diqadha nek wektune ijik ya di i'adah diniati mana lek gak ijek di kodok berarti apa sholat dihormatil waktu ngono kama kaya keterangan dene keterangan lau kang iku wenang kedue man tarkuwa utawi tinggal sholat li takhlisi malihi krono nyelametake bondone man takhlisi malihi krono nyelametake bondone man lau akhudha lamun ngalap soman lau ukhida lamun den alap yo lamun den ambil apa mal lau ukhida lamun den ambil sapa mal minhu saking man jadi oleh ninggal salat krana sampeyan yang perjalanan umpamanya sampeyan perjalanan dhewe ngebis umpama sampeyan kuwi arepe wudu utawa arepe apa iku bondone gak aman sakeh pencopet akeh sing anu sampeyan akhire wah iki gak aman iki gitu. Akhire apa ninggalke salat tapi njogo bondo. Nah bal aula pun krana ya sering kula dhewe nate kan ngoten. Nah balalama tapi lek mboten ngalah ninggal salat mboten. Di terminal beberapa tempat itu memang kadang gak aman banget kan saya gak aman banget. Nah kalau dewi biasa, dewi perjalanan itu biasa. Niku teng terminal niku malah saya ditangklet ini malah nyamari. Di Sawang itu preman wah ditangklet ini kalau biasanya neng warung biasanya kalau teng warung tangklet ibu-ibu niku teng mlebete warung niku wes jelas kayak wong gak beres. Ternyata ketika
saya amati dan saya mendapatkan informasi dari teman saya, ternyata ya benar memang rata-rata preman tok. Preman tok. Jadi bener sampai sopir bis lo kalah. Sampai sopir bis niku kali kernete kalah. Jadi sing gantosi mengke jadi sepoke bayar sih tapi kok di tempat jalan 1 kilo baru diganti sopir yang asli. Kadang malah gak dikei karcis. Tapi gak yang Jawa Timur niku nanti. Ngeri nih, ngeri. Jamnya jam malam jam 11 jam 12 ke atas. Sampai kon bayar meneh ya biasa. Sama wis bayar 1.000 kon bayar meneh. Ya ngono kuwi makane. Ya, nek perjalanan niku sing sekeco enek koncone, ya siji kena nggih musyawarah. Sing kedua, lek perjalanan enak sampean gawe sing kendaraan iki sing aman. Kaya to transportasi napa? Kereta niku rada aman. Nek bis niku nek gak ngerti bahaya. Bis niku nek gak ngerti bahaya. Nek biasa metu lho ya mesti oper-oper ngene bahaya nek gak ngerti. Bal aula balik utawi tarku tarku sholah maksudnya iku luwih utama. Bal aula balik utawi tarku iku luwih utama krana nyelametke. Jadi cara hukum niku napa enek kaidah laudoko ittasa idza doko ittasa. Nek nalikane enek hukum sing abot rupek iku diparingi jembar karo Gusti Allah. Laudoko ittasa idza doko ittasa. Faslun fi ab'adis shalah. Fasun fi ab'adis sholati ing dalem mertilake pira-pira sunnah ab'adis sholat. Fasun fi ab'adis sholati ing dalem mertilake pira-pira sunnah apa? Sunnah ab'adis sholat wa muqtada sujudis sahwilan patrapane sujud sahwi. Wa muqtada sujudis sahwilan patrapane sujud sahwi. Syekh Ibnu Ruslan mengatakan bahwa ab'aduha tasyahudun ittab tadih tsummal qu'udu wa sholatu dhahifi. Salat sunah ab'ad neng sunah ab'ad salat yang rukun. Enek napa? Neng salat niki enten napa? Enek arkan, enek syurut, enek napa? Sunnah ab'ad, enek sunnah napa? Hayat ya sing cara dhewe ke jaman SD. Lah lek cara niteni nih sing penak lek sunnah hayat iku akeh banget. Sunnah ab'ad iku namung gangsal tok. Sunnah ab'ad iku namung gangsal tok sing iso diganti kapan ditinggalke iso diganti karo napa? Sujud sahwi. Sunnah ab'ad. Makanya jenenge sunnah ab'ad iku ba'ad utawa separuh iso diganti. Maksudnya cara kata. Sunnah ab'ad iku namung napa? Sing biasa sing paling dititeni sana apa? Kunut. Terus apa mulai? Tasyahud awal. Lah, iki tambahan kunut gandengane kalih qiyam. Kunut niku termasuk sunah ab'ad iku karo ngadeg. Nah, kunut karo ngadeg loro ya. Terus tasyahud awal karo apa jenenge qu'ud juluse. Apa? Qu'ud itu apa? Lungguh iku lho. Iki padha wae. Terus sing terakhir iku napa? Sholawat. Sholawat maca niku lho. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali niku lek teng tasyahud awal ini kan hukumnya apa? Sunnah ab'ad. Tapi ketika tasyahud akhir wajib kabeh. Makanya teng mriki termasuk cerita tasyahud awal Allahumma sholli ala dan saumum ditinggal itu kan bisa diganti. Kan delok konteksnya. Sampeyan wektune karek semisal 3 menit sampeyan salate 4 rakaat tasyahud ditinggalkan enggak masalah. Lek sing sunah lo ya, lek sing rukun gak usah ditinggal umpamane. Engko diganti karo sujud sahwi. Sebenarnya waktune nyukup nih saumpama. Mulai ninggal sunah kan bisa diganti. Doe, san subuh kurang 1 menit misalnya 2 rakaat misalnya kunuti apa? Ya sing diganti sujud sahwi moni kan wis meh rampung lagi digantikan umpamane. Pun 5 ya pokoke 5. Lek sunah hayat iki kuatah kaya apa? Mulai ta'awud doa iftitah, maca tasbih, maca nalikane i'tidal iku maca wacan-wacan iku jenenge napa? Sunnah hayat. Pun tusana ben sunahake. Apa sajdatani sujud loro. Kubaila salamin ing dalem sadurung titike salam. Kubaila salamin ing dalem sadurung titike salam. Fu'ailun. Apa fu'ailun wazan apa? Apa?
tashir tashir fu'ailan itu alih sulasiya idza apa tahu lali aku wa ing kasro senajan akeh apa as-sahulali sahuna akeh ganti ini bangga sujud sahwi ini pisan tok windu maksudnya awal windu wa mau tahu sajdatani dua sujudan wala julusulan nunggu bainahuma ing dalem antarane sajdatani iku kasujudi sholati kaya dene sujudi salat wala julusilan nunggu baina sajdataiha ing dalem antarane sujud lorone salat prosesinya podo fi wajibadia ing dalem pira-pira wajibi salat as-salasati kang telu wa mandubati lan pira-pira sunah salat as-sabiqati kang wis dingin kadzikri kaya dene zikir fiha ing dalam salat Wakila lan den ucapake apa yaqulu ngucap sapa man fihima ing dalam apa jenenge niku wau sajdatani subhanaman la yanamu ing apa jenenge pengucap subhanaman lawan moho sucine zat layanamu kang ora sari kang ora turu sapa man walayasu lan ora lali sapa man wa utawi niku subhanaman layanamu ikula ikun kang patut bil hali kelawan tingkah watajibu lan wajib apa niatu sujud sahwi niat sujud sahwi bi ayak sidau gambare enten aja sapa man ing niku wau sujud sahwi bi ayak sidau gambare enten aja sapa man ing sujud sahwi anis sahwi saking lali inda syuru'i ing dalem nalikane tumandangi man fihi ing dalem niku wau sujud sahwi sunnah sujud mau jane sujud kenek gak sujud yang mboten napa-napa ditinggal litar kiba den krana tinggal apa jenenge sunnah abad wahidin kang siji litar kiba den krana tinggal sunnah abad wahidin kang siji min abadin saking pira-pira sunnah abad walau amdan senajan iku nejo jadi bahasane mau kan wa huwa laikun bil hali cara ngeten cara wong niku lali gak nglakoni berarti kan gak sengaja lali jadi pengen sujud sahwi iku kan dengan apa subhana man la yanamu wa la yasu lah cara semisal aku ora pengen lakoni sebenarnya ora pengen lakoni tasyahud awal aku sengaja mergo wektune wis gak mepet ndak iku cara dalam syarahnya nek kitab tuhfah pola fit tuhfah iku cara sing pas cara donga sing apa jenenge nalikane ninggal sunah abad iku ora subhana malayan apa istighfar alaik istighfar kenapa ninggal perkara sunah tapi apa sengaja ora ada unsur lupa mboten tapi memang sengaja enek sing alaik sing pas atau sing seru sesuai iku napa astagfirullahaladzim istighfar karena iku kesusu selak memang wektune menyesuaikan fa'in sajada mongko lamun sujud sapa man litar ghairi ba'din ko tinggal liyane sunah abad litar ghairi ba'din ko tinggal liyane sunah abad maksudnya sujud
Tapi bukan karena melakukan sunah abad boten, meninggalkan sunah abad boten, tapi karena meninggalkan moco semisal napa? Mari sadurunge Fatihah niku napa? Maca napa? Iftitah. Utawa gak maca napa? Subhana rabbil azimi subhana rabbil ala semisal. Terus sujud sahwi. Nah, ngerti ditarkiyo di ba'din aliman jadi sunah hayat maksudnya sing ditinggal lagi aliman hale wong ngerti amidan ter hale wong kang nejo aliman ter hale wong amidan hale wong nejo batalat mongko batal apa salat iman apa salat iman karena nek sunah hayat ketika ditinggalkan itu enggak ada kayak sunah abad gantinya akan ganti nganggo sujud sahwi mboten enten ya tinggalnya ya wis gak apa-apa. Ini kok malah disengaja, ya maka batal salatnya. Lek cara gak sengaja piye? Maksudnya utawa wong memang gak ngerti ya gak apa-apa. Wa iku tasyahud awalun mung alami sawabun. Manasan sik ya. Oh niku masyaallah. Musane fi Fathul Mu'in niku. Mualimi ra kaplat. Kowe maca bola balik ket mambung iku. Ya niku lho. Abad niku lho gak paham-paham. Saking bodhone kula wali. Saking bodhone kula saking alime pengarange. Ora paham-paham, rada paham lagi sore mau lagi. Makane sampeyan nek belajar apa ya? Kitab kuning ya kaya ngono iki ora paham-paham iki cuk aja wis ya wis gak paham ya wis. Nek sampean Fatihah ono balenono meneh. Kadang mungkin ya cara kula dhewe kurang paling. Padahal kula ya biyen tau belajar tapi jenenge saking apa ya EQ-ne ya biasa-biasa wae kadang makanya jangan mengandalkan kecerdasan kita tapi mengandalkan ya istawasole ya ngerasa gak iso nek malah karo Gusti Allah di kayak paham sithik-sithik tenan mana ku maca pisan pindho gak paham yo balenono meneh aku ya Allah baleni gak paham baleni meneh biyen kok rumah sakit yo belajar yo musyawarah barang menungso